Bab siji Dandang Gula Babad Joko Tingkir ing Sekar Karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela supaya nggoleki situs LibriVox.org. Bab siji Dandang Gula. Nan dene ngulun Manulat Sri. Reng Sarkara mamreh mawardawa tias wigena panjutone juwit silarjeng tuwuh wahananing kahanan jati sujana para marta witaning tumuwuh winanggung ingkang sasmita ginupta kang serat Babad Joko Tingkir malar dadya pusaka ing Ri Ahad duk wiwit mangketi kaping kalih likur sasi Safar wanci pukul 11 lintang ingkang lumaku nuju sangat lintang Mustari paring warsa jimuwal sancayaning windu lek jawi mangsa ketiga peng 16 sangkala San Mahamuni Anata goraning rat hijrah nabi tarehnya marengi siningkalan pandito aguno sinembah ing jagat kabeh lek walandi Agustus kaping 23 winarni sangkala terus sinembah sariraning ratu kan mongko pandoning pudya Tarlen namung risan ngamur weng dumadi widining sabuwana kang murah ing donya sih ing akhir sangakerti ring sapta pratala lentang kasapta kasane sesining rat sawegung panggelar ning wiyit pratiwi tiningkah tata krama mrambreh tartibipun urut-urut ing paningtah sampurnane dadining sakalir-kalir pang ing dalem 6 dina nulya andha dening ngaras kursi karsaning sukma jala wangasa mumuruk ing kawulane barang pakartenipun ing manungsa den engit ing wit ajana budi ganas ing tingkah kasusu sami nganggeya ukara ing tartibe den parang anuju kapti wahyaning mangsa kala akhir bab siji Dandang Gula Babad Joko Tingkir. Bab loro Gambuh Babad Joko Tingkir ing Sekar Karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya nggoleki situs LibriVox.org. Kamguh ing Driya Wimbuh, kambah barubah kabubuh bubuh. Ler bebah ing Wardaya Rujit. Kajujut-jujut kabanjut binanjet pating karejut kumejut ing jejantung meh kajunjung jijangge kang ujung ler pinejang kapecing reh gonjang ganjing sumaput sapot tias kepon kepian upaya mepu mopek kapetek putek margiuh yayah payah angayuh wode wiyadi mawerdi merdoyo nanduk pinanduk ingreh wirang rong mangarang ranggu-ranggu kapiranggu ngun-ngun punggun-punggun amanggun kung tan kawengkang tekang kinkin kakenan punang unangkun mangkono sampun sinapon
pinapas ing pamupus, mapusing tias kentas wos kapusus. Mari monang samoneng munadikani. Kinikis engeting kalbu, ilang engkang walang atos. Akhir bab loro gambuh, babad Joko Tingkir. Bab telu, pucung, babad Joko Tingkir. Iki ya iku perekam LibriVox, saben perekam soko LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengiteti sukarela, supaya nggoleki situs LibriVox.org. Lah to biung, kulo pandede lelembut, dede perayangan, lan dede dan yang dedemit, lawan dede hong tepekong, dede dewa. Yektosoipun, kulo punika to biung, pan inggih manungso, wong Jawa kamulan mami, dasihipun Sri Narenda Majalengka, kulo biung nemut gatel ing Sang Prabu. Nanging sanget nista prabangkara aran mami hina budi wijiling wong sudra papa tur balilu tanpa kabudayan tengsun bodho tanpa guna ugungan sang kaning alit pan kapatuh katungkul umbar-umbaran kula biyung tan mantra-mantra ing semu angga weleng nata dukti nuduh ing nerpati sisi naon ing tulis pandering bisa. Akhir bab telu, pucung, babad Joko Tingkir. Bab papat, kitab sastra gending. Iki ya iku perekam LibriVox. Saben perekam saka LibriVox ya iku domain umum kanggo keterangan utawa pingin dadi sukarela supaya nggoleki situs LibriVox.org. Kitab sastra gending lumeraping puspawarsa sumunar amaratani kababar arum kang ganda kabengkas ing warsa sari sakehing srana kenggis ke sinawung sarkarayu yeku tasane panya wimbani sasmita murti kang rigeng kita ama madriya lir manggi murma nungkara mumasuh malaning budi kang mupakat sinak senam dening para sarjana di kang tuhu ane tepi ingreh pralambanging ngayun yuke wiyaratinra yen Sultan Agung Matawis kang minangka panggen raning mukpatkat miang panolah karwitan mangasah mingising Buddha pamardi yuning ngangesang tesing kasidan jati kadereng amenggerti wiraya dalem Sang Prabu darapun kasawaban seliring reh wiya tadi winarsita baku babaring carita. Akhir bab papat kitab sastra gending. Cublak-cublak suweng ing sekar karya perekaman LibriVox iki ya iku domain umum. Bab 5 cublak-cublak suweng. Cublak-cublak suweng, suwenge tinggel lenter. Mambu ketudung gudel, pak jempol lewa-lewa. Sopon gowon delik ake. Sir-sir pong delik gosong sir, sir pong delik gosong. Akhir bab 5. Gundul paco ing sekar karya. Perekam LibriVox iki ya iku domain umum. Bab 6 gundul paco dari sejarah Sunda kuno. Gundul-gundul paco co gelembelengan.
nyunggi-nyunggi wakulkul gembelengan. Wakul nglimpang segane dadi saratan. Wakul nglimpang segane dadi saratan. Akhir bab 6. Bab 7, jamuran ing sekar karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya nggoleki situs LibriVox.org. Jamuran, yoge kitok. Jamur apa yoge kitok? Jamur gajih, becicih, sak ora-ora. Siro, bade. Jamur apa? Akhir bab 7, jamuran. Bab 8, kate dipanah ing sekar karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya nggoleki situs LibriVox.org. TKT dipanah, nlusup-nlusup ngisor gelagah, ono mano onde-onde, mbok sri bombok, mbok sri kate, mbok sri bombok, mbok sri kate, mbok sri bombok, mbok sri kate. Akhir bab 8, kate dipanah. Bab 9, kidang talon ing sekar karya. Prekam LibriVox iki ya iku pernyataan umum. Rekaman saka Kristianis. Kidang talon. Kidang talon, mangan kacang talon. Mil ketemil, mil ketemil. Si kidang mangan lembayung. Gajah belang saka tanah sabrang. Nuk regunuk, nuk regunuk. Si gajah lambean telale. Akhir bab 9, kidang talon. Bab 10, kupu kuwi saka sekar karya. Perekam LibriVox iki ya iku pernyataan umum. Rekaman saka Kristianis. Kupu kuwi. Kupu kuwi tak ceklekke, mong aburi ngewohake, ngalor ngidul, ngetan bali ngulon, mrono mrene ing saparan-paran, mencok cingkruk mlabur mleber, sopo bisa ngincopake, mentas mencok cingkrok, banjur nuli mabur bleber. Akhir bab 10, kupu kui. Bab 11, mentok-mentok ing sekar karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya nggoleki situs LibriVox.org. Mentok mentok, tak kandhani. Mong rupamu angisin isini. Mbok yo aja ngetok, ana kandhang wae. Enak-enak ngorok, ora nyambut gawe. Mentok, mentok mong lakumu. Megal-megol agawe guyu. Megal-megol gawe guyu. Akhir bab 11, mentok-mentok. Sluku-sluku bathok ing sekar karya iki ya iku rekam LibriVox, sebab rekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pingin dadi sukarela, supaya nggoleki status LibriVox.org. Sebab 12, sluku-sluku bathok. Sluku-sluku bathok, bathoke laelu sirama menyang Solo, leolehe payung kutha. Pak Jentik tulu lobah, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah. Akhir saka sluku-sluku bathok. Suwe ora jamu ing sekar karnia. Perekam LibriVox iki yaiku domain umum. Bab 13, suwe ora jamu dari sejarah Sunda kuno. Suwe ora jamu, jamu godong telo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu,
jamu godong pace, suwerat ketemu, temu pisan sayang ece. Akhir bab 13. Bab 14, Praharsino, pupuh walu soko empu kanwo ing sekar karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam soko LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya golek situs LibriVox.org. 1. Sampuyan lumepas ekang sarangene piyah. Dang sangyang parang amanah parong tumampuh. Tunggal rakwa kaninikang mahawaraha. Ru tunggal katsu sinidikara tunggal. 2. Sang Partata malapikang panah matiyo. Tan sandeho wuloti rapak sinatwa. Sanghyang Sangkara mawuwus paran kitari. Hetunyan gapagono sahasanggala buru. 3. Nirteng walkolo mojoto haning wanodri. Hingso karmo tan ahalep wirud dawesa. Pakso paweku wiku lekas nirangga manyu. Sangkepro waropo sastro popo karmo. 4. Anggeng sang gurumu kapatakan takapmu. Handu uran Hans dasasila kawuruhamwa. Buruak wiki ing inalangganmu tanruh ing rat. Tan ring tuang kuhoko sapatyono womono. 5. Cepeng karmo nrepati putro debatoro. Krodang dagdo sahuritoh tar agyo. Ayo hayo kadalurung tokapmu mujar. Sukian tan wuruho risi parto yatno yatno. 6. Singgih katoro tak angkas wirudawesa. Sang Sri Romo parasu darsanangku ring rat dah yakin kaparitahan hanawa mono. Hetuyan pawomo larasi lunglung ngonyo. 8. Nistian kaliwat ujarmu karib pasulo yan mapok somo rile buni. Padukangku tandatyaku tihor awero dirgoroso yan tan supropoto katon pojahmu dingku. 8. Lengsang palguno tumeke kirata rupo sumyuk tang sarawara sida sanggaha makrak. Kapuang gambuli magasut marokro mangduk. Tan kewron sira kumutung tikang kadiran. 9. Hetunyan pamanoho kon tobayu brojo situs tambono pawanamangun sariro. Kabuang dawasta kahabalang musuh mirawu. Sanghyang Sangkara juga kari nirwakara. 10. Ndah matwandya tasira katare kutula. Kruurakara pats pareng mapatra yuda. Sanghyang Sahasa mamanah ring ardha candra. Hemintan takes pinanah ring antarala. 11. Korodo yang siwo pomorto dini paprang. Hentuyan pamandahak silo dirukoto. Ruwungkal sawukir amanung panggalipung. Sang patonggong tom anggu sap 16 mah tumengho. 13. Ruwai lombo pausonaho tan pramodo.
sewu kwiknya mamukolaha saparasada atyanta prakata parting apasmawantah guntur saka flori taungah nikang ronggongga 13 kang yat yang siwori hilang nikang silodri sambut ngayudo woro sayakang nirupo pangdadeng tripuro huus kreto prodono amek sangro pasuto sapratyono denyo 14 ru samratoko pamapang niroditoro menghanunggal angadis ing rapanggamadya angin madros akilat ang domak hudonyo duas tekang apu alelang parong winoso akhir bapak belas praharsino. Bab 15 kakawin wiritan san coyo koco moluloro soko empu tanakung iki yaiku perekam LibriVox. Saben perekam soko LibriVox yaiku domain umum kanggo keterangan utawa pengen dadi suka rela supaya ngulik situs LibriVox.org. Sang Hyang Wagit Warindah Lihati Satata Bating Wijeng Dar Dewi Pinrih Ring Cipta Munggawing Sarasijo Ridalem Tuaslanen Astawangku Nityawehang Waranugroho Kaluputa Ring Duko Sangsoro Wikno Lawantastu Ruhing Sastro Sakala Gunaning Jaman Topman Haneweh Nahan Don Kwaja Pangarcano Risiro Kedomrakto Ing Canda Sastro Mangke Tingkahnyo Pintonakeno Gumawayang Wridyaning Walu Budi Sekyaning Warno Munggawing Sapodo Tang Ingaran Condo Lingsang Kawindro Patsang Kianyang Podo Biakto Dadi Sakakawin Monumung Wing Palambang Tunggal Sakyaning Aksare Sapodo Huktarayo Tapwan Kalen Yan Rat Yukto Ngaranyo Yan Tigo Tikang Warnangoran Madiamo Yap Wan Pat Mangoron Pratisto Milu Tekang Supratistan Limo Gayatri Nemang Aksaranya Huningan Syuknik Ngaran Yap Pitu Biak Teki Wewalung Aksaranya Sapo Danustup Ngaran Yateher Dah Yapwan Sangang aksaranya Rati namanya Kapwapangih Manggih yang 10 Sipangki 11 Tristapan Amerio Yapwan Dua Doso Yeki Anama Jagati Ke Ramasar Menucap Wanwarni Tri Doso Piyayati Jagati Yang 14 Sakwari Gangsal Walas Yatikat Sakwari Masang Janasti Wayan Sodoso Atyastiki Ngaranyo Yan Pitu Walas Yapwan Wewalu Walas Driti Biak Tati Dri Yan Wilang Sango Walas Krit Yaning Wing Sati Yan Sakyo Nikang Aksaranya Salikur Yeko Ngaran Prakti Dua Wing Satpa Wilang Nikeng Sapodo Warnanya Ngaranya Kerti Yeki Wikriki Namo Yantik
tiga likur yan pat likur sangkri kapabiti yan wilang lima likur yan enam likur yukti ang hing sakyaning aksareng sapodo yeko condo kok teng aji yapwan lintango dandoko ngaraniki wa malawo lengadiyoko. Akhir bab imolas kakawin pritasan jaya kaca wolu loro. Bab 16 kakawin banawa sekar tanakung ing sekar karya. Iki yaiku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox yaiku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela supaya goleki situs LibriVox.org. Bab 16. Pupuh siji. Atyata dikaning Sukaryo winanggun Sri Jiwanindra Dipo. Tanyan Srada Bathara Mukta Malui ing Somyalaya di Prabu mangke murti niro dinarwan apageh ring swe tasing hasono sakweh ning bolo mukyo sang nerpo kabeh dapati amuspo kromo loro luer guntur pakatonan ing tadah aneka tria susun tar pegat mili opo nakabo jonono dumawah ring peko mungwi ing sobo lentang dono risang mahadwijo genep ring sangko tapwan kurang gohdanadi sabusono swa roto len wastro dulur kancono telu warnan tingkah esang watek ratu madu duon wet Tuwa wetwan kabeh wanten kita niroksara tika winah yaken lakngonyin gunung mambenting diah angganjo liniring aken dening kakung nyekaki Sri Nateng krabumi menggep amanggun tingkah widandeng raras papat Tansor Sri Noronoto ring Mataram ing tingkah launing gunung corong rokto wodo hajiki winengun tingkah mado dion wukir her sekang wong anon kakung soho lawan diah cetiken asromo singgih yantomo ring lango rapi mang dani raras tan sipi 5 kocap sang drapi pamotan adikareng rumprasasteng lungo dan tingkah gogo wetwa wetwaniro mung hanrang launing gogo wanten stri arjo kalih jalunyo naha nang angkene siring ning henu prayang janten ajanggo ring jowo kapanggih dan matenggo gogo 6 sangke sri parameswareng lasem apurwang wetwo wetwan leyep stri mungkwi ing dalem ing taman manu manalukat lawan kakung nyalangu abnet dening aningkah utomo lakno nyamanung sangde lenggeng toping he ngarane kidungnyo ginawe tilengkah maweh kung lulut 7 wanten parwoto tansiping kalenggengan saksat pawitrocolo tanlen Amtromoso Gito Tuladan Karyo Temah Parwoto Dah Byakto Ing Jalatundo Tan Sarono Sangkep Tan Hanenggul Kabeh
sawat Sri Naranto ring kahuripan sotan kawindara nulus. Pupuh loro, siji Srinata Prabu Sang Makantya Mahutur Banawa mawangunan sekar mingging. Lancang-lancang ikraja padhapa tinap sinalisir alunas-lunas pudhak. Kuncupning tara warsa tihanga mabahu sara siji mabang katinggalan arecep warna nikala yarja ring apida jari-jaringan ing walantingan. Loro, jang gombrik makato mbrirangnya yasa panggen anginan iko seh sekar marum. Rasminya pahatep ning jring awuwung jolodot tuhu leyep tining halan. Rondoning kayu konco norjo kamudinya makuning anamar namar tatur. Arjoslat Prabu San Matosono lawan wungu pinakakatin nikararas. Telu sinwam ing taru rasni patakani kanggowoi awai sirir nikang angin. Tingkahnya pawide waning katirah apnet inanggit araras winarnono songgo koso lawan lasapti tali dandan alabuh upola sepet gading tan pendeh kadijong sekar menengah ing jaladi moro panarkaning mulat. Papat tunggal sangkawi manglenggeng puwawah ing banawa mangi malinggih ing wukir. Seca mangku karas nirendah apapon kanoko soho tanah nireng kopo. Luwir mahyun mikoto ing sekendriyo tohur nemoho kena palambanging karas. Yan sampun srahening Narendra Samudaya malar asunga san mateng mango. Pupuh telu, siji nawirning wetwa wetwan nripati sama samamung waken kungning adyoh biak teki tanhanasar langeniko dinilo ring satinggah satinggah singgih yan tan haneng porwoko gati kadi mangke mahasrada dibyo nging sotning wang mananton sahaniko kabeh langge ngacot traning rat. Akhir bab 16 kakawin Banawa Sekar Tanakung. Bab 17 Suluk Malang Sumirang ing Sekar Karya. Iki yaiku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox yaiku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya golek situs LibriVox.org. Pupuh Dandang Gulo. 1. Malang Sumirang Amurang Niti. Anrang Boyo Deniro Mungkito. Ririwe anom akeh dudune anggelar ujar luput anrang boyo tan roh ing wisti angucap tan roh ing trap kaduk andalurung pangucape laluya ambalasar dahat amalang sengiti tan kena wini kalpo. Loro andaluyo kadadawang angling tan apatut lan ujar ing sastro lan murang dadalan gede ambawur tatar tutur anut amargo kang den sing kiri
anasar ambalasar amegat kekuncung tan ono ujar keroso liwang liwung pangucape burak barik nulyo kaya wong edan. Telu idep-idepe kadya raryalit tan angroso dosa yen dinosan tan angricik tan angroce datan ahitang hitung batal karam tanding singgahi wus majeng ambirawa liwung tanpa tutur angangge sawenang-wenang sampun kerem mekame wong kupur kapir tan ono din sentoho papat angrusak sarak ujar sarehing oco wenggah lan ajar ing sastro asuwala lan wong akeh winang sitan andarung kedah anut lampah tan yukti mulane ambalasar wus amangi antuk jatining apuro hito marmanipun tan ono den walanggati sakeheng pringgo boyo 5. Pangucape wis tanpa kekering ora ono bayane kang wikan dateng kawulo jatine tan ono bayanipun angking tan roh jatine regi pan jatining sariro tan roro tetelu kadi angganing reringgitan duk sang panji asu supan rahino wengi kesah saking negara 6. Aneng gegelang lumampah carmin anukmo aran dalang jaruman den pandem kula bangsane dan tan ono kang weruh lamun panji ingkang angringgit balo boken ing rupa panjatine tan roh akeh ngarani dadalang 7. Adoh kadohan tanggile regi aprek reketan kaperkan yen sang panji rupane den senggehe boyo dudu lamun siro panji angringgit balo kleken ing tinggal panjatining kawruh lir Wisnu kalayan Krishna ora Wisnu aging Krishna Dorowati amumpuni negara 8. Wisesa Krishna jati tansipi kang pinujing jagat pramudita tan ana roh ing polahe lir Krishna jati Wisnu kang amanggih datan pinanggih pan iyo dening nyoto kajate niriku mulane lumrah ing jagat angestoken kawingnayan sang Wisnu murti nyatane karya Krishna 9. Mangkono kang wis awas ing jati ora ana jatining pangeran aging kawula jatine kang tanruh kengger korep pan pan kabandang ide piregi katimpur dening sastra milu kapiluyu ing wartaning wong akatah pangestine den singgih wonten kakalih kang murba kang wisesa 10. Yen ingsun masih ngucap kang lair anggur matio duk lagi jabang ora ngongko ora ngami akeh wong anggrep pelu toto lapal kang den rasani sembahyang lan puwasa den gunggung tan surut den singgih anelono tambuh gawe awuh kadya raragi akeh dadi braholo 11. Pangrungus nisun duk rare alit nora selam dening wong sembahyang nora selam dening angin tan selam dening saum nora selam dening kulambi
tanslam dening destar ing pangrung unisun ewoh tegese wong selam nora selam dening anampe amileh ing kram lawan kalal rolas kang wis prapta ing selame singgih kang wis sesa tuwin adi mulya sampun teka ing omahe wulu selembar iku bresta kesang tan ana kari angganing aning donya kadya ade dunung lirsang panji angumbara sajatine yen mantuk ing gunung urip mulya putreng janggala 13 akeh wong korup dening sejati sotaning wong dering purohito den pisah-pisah jatine den senggah saos wujud sejatine kang den rasani umbang ing kapiran tambuh kang den temu iku ora iki ilang mider-mider jatine kang den ulati tan roh kang ing ngulatan 14 Brahalane den gendong den indit malah kabutan dening da adepan mengke dereng roh jatine dening wong tonggo guru amungken wartaning tulis kang ketang jatining lian den tutur angalur den turut kedya dadalan kajatene dewoko ora kalingling lali pecah minwang 15 Dosa gung alit kang den singgahi ujar kupur kapir tamding ucap ing wong anom kawruhe sebahyang tan surut puwasane den ati-ati tan ayun kaselanan kalimbut ing hukum kang sampun tekeng kasidan sembah puji puasa tanding wigati nora rasa rinasan 16 sakeh ing dos tan den singgahi ujar kupur kapir tan den tulak wis liwang liwung pulahe tan andulu dinulu tan angroso tan den rosani tan amaran pinaran wus jatining suwong ing suwungi iku ono ing anani iku suroso sejati tan kena den ucapno 17 dudu rasa kang kerangseng lati dudu rasa rasaning pacuan dudu rasa kang ginawe dudu rasa rasaning guyu dudu rasa rasaning lati dudu rasa rerasane rasaku amengku salir ing rasa suroso mulya putreng jenggala rasa jati kang rasa jiwa jisim rasa mulya wisesa 18 kang wis tumeka ing rasa jati panembahe datanpa lawanan lir banyu mili pujine ing ingene anembut ing unine iya amuji solahe raga nira dadi pujinipun tekeng wulune selembar ing osike tan sipi dadi pamuji pamuji dawa kira 19 ingkang tan awas puniku pasti dadi kawulane kang wus awas teka ing sembahe pujine amung jatining weruh pujine rahino wengi mantep paran kang awus ujar iku luput ananging aran tokindan lawan ujar kepur kapir iku kaki ojo masih rerasan 20 yen tan roho ujar kapir per pasti wong iku durung makasih bake pangawuruhe pan kupur kapir iku ya iku sampurna jati pan wekas ing kasidan kapur kapir iku iya sadat iya salat iya idep iya urip iya jati iku jatining salat 21 Sun marenono angge darneling sun sapio tak bok kadedawan menawa medal cucude ajana milu-milu mapan iku ujar tan yekti pan mangkono ing lampah anrang baya iku rare anom ambelasar tanpa gawe gawani sok murung niti agung
Malang Sumirang. Akhir bab 17. Suluk Malang Sumirang. Bab 18. Donga Rama Kawula ing Sekar Karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya goleki situs LibriVox.org. Rama Kawula ing Swarga. Asma dalem kaluhurna. Kraton dalem mugi rawuha. Darsa dalem kalempahana wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sapunika. Sakataheng lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kula ugi ngapunten dhateng sesami. Dhateng sesami. Kawula nyuwun tinibihna saking panggoda saha linuwurna saking piyawon. Amin. Akhir bab 18 Rama Kawula. Bab 19 Injil Suci. Miturut saka panganggite Matius ing Sekar Karya. Iki ya iku prekam LibriVox. Saben prekam saka LibriVox ya iku domain umum. Kanggo keterangan utawa pengin dadi sukarela, supaya goleki situs LibriVox.org. Bab 1. 1. Iki layang sejarahe Yesus Kristus. Tedake Daud, tedake Abraham. 2. Abraham ape putra Isa. Isa ape putra Yakub. Yakub ape putra Yahuda. Sasade reke. 3. Yahuda ape putra Fares lan Zarah. Patutan soko Tamar. Fares ape putra Esrom. Esrom ape putra Aram. 4. Aram ape putra Aminadab. Aminadab ape putra Nahason. Nahason ape putra Salmon. 5. Salmon ape putra Baos. Patutan soko Rahab. Baos ape putra Abed patutan saka Rut. Abed ape putra Isa. Isa ape putra Daud sang Prabu. Sang Prabu Daud ape putra Sulaiman patutan saka Tilas rabine Uriah. 7. Sulaiman ape putra Rechabam. Rechabam ape putra Abiah. Abiah ape putra Asa. 8. Asa ape putra Yosafat. Yosafat ape putra Yoram. Yoram ape putra Uzizah. 9. Uzizah ape putra Yotam. Yotam ape putra Acas. Acas ape putra Yachizkiyah. 10. Yachizkiyah ape putra Maneseh. Maneseh ape putra Amon. Amon ape putra Yosiah. 11. Yosiah ape putra Yechoniah. Sasadereke nalika pambayongan ing Babil. 12. Sawuse pambayongan ing Babil, Yechoniah ape putra Salatiel. Salatiel ape putra Zurababel. 13. Zurababel ape putra Abiud. Abiud ape putra Eliakim. Eliakim ape putra Azor. 14. Azor ape putra Sadok. Sadok ape putra Acim. Acim ape putra Eliud. 15. Eliud ape putra Eleasar. Eleasar ape putra Matan. Matan ape putra Yakub. 16. Yakub ape putra Yusuf. Lakine Maryam. Kang babar Yesus kang aji juluk Kristus. 17. Dadine sakehe tekatan soko Abraham tumeke Daud iku ono 14. Lan soko Daud tumeka pamboyongan ing Babil tumeka sang Kristus 14 tedakan. Wiyose Gusti Yesus. 18. Ono dene wiyose Yesus Kristus iku lakone mangkene. Kalane Maryam kang ibu lagi pacongan karo Yusuf. Sadurunge sapatemon ketemu wis ngrabini soko Roh Suci. 19. Ing kono Yakub lakine sarehne wong mursid serta ora gelem mirangake marang Maryam ana ing ngarepane wong akeh. Mulane sumejo medhot
pancangane kalawan sideman 20. Ananging bareng lagi duwe osik mengkono iku lah tumuli ana malaikate pangeran ngetinggali sakjroning pangipen duwehe. He Yusuf, tekate Dawud aja was-was enggonmu nampani marang Maryam bojomu. Dene kang kabobote iku saka Roh Suci. Serta Maryam bakal mbabar putra kakung. Iku sira namakno Yesus. Margo iyo iku kang bakal ngentas bangsane saka ing dosane. 21. Mungguh kelakone iku mau kabeh supaya kayet tenono kang kapangandikake dening pangeran lantaran nabi warisane. 23. Lah sang kenyo bakal ngarbini serta mbabar putra kakung kang asmane bakal siro sebut Emmanuel Jarwani. Allah mugi kalawan kita. 24. Yusuf sak tangine turu banjur ngesetake ing sak duwuhe pangeran mau. Nampani marang bojone nanging ora diparekake nganti tumekane wis mbabar putra kang banjur dinamake Yesus. Akhir bab 19 Injil Suci miturut saka pangagite Matius. Bab 20 Kanjeng Rama ing Sekar Karya. Iki ya iku perekam LibriVox. Saben perekam saka LibriVox ya iku domain umum kanggo keterangan utawa pingin dadi sukarela supaya nggoleki situs LibriVox.org. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ing swarga. Mugi asma dalem kaluhurna. Kraton dalem kawiyarna. Ing dunya inggih kalampahana. Karsa dalem kados ing swarga. Abdi dalem sami ngadya paring dalem rejeki kangge sapunika. Sakataing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi ngapunten dateng sesami. Abdi dalem nyuwun lepat saking panggoda. Saha tinebina saking piyawon. Amin. Akhir bab 20 Kanjeng Rama. Bab 21 Serat kali tidak ing sekar karya. Iki yaiku perekam LibriVox. Saben perekam saka LibriVox yaiku domain umum. Kanggo keterangan utawa pingin dadi sukarela supaya goleki situs LibriVox.org. Serat kali tidak sinom siji. Mangkia dara jating praja kawurian wusun yaturi rurah panggrehing ukara karana tanpa palupi. Atilar silas tuti sujana sarjana kelu kalulun kala tidak tidem tandaning dumadi ardayeng grat dene karoban rubeda. Loro ratun ratu utama patihe patih linuih pranayaka tiasra harja panengkare becik-becik parane dene tan dadi paliasing kala bendu bandar mangkin andara rubeda anggre bedi beda-beda ardaning wong sakne gara. Telu kate tangi tangi sira sira sang para mengkawi kawi leting tias duh kita katemen ingren wirangi dening upaya sandi sumaruna anggrawung mangimur manuhara met pamrih melik pakolih temah suka ingkar satan pawiweka.
papat dasar karoban pawarta bebaratun ujar lamis pinudia dadia pangarsa wekasan malah kawuri yan pinikir sayekti mungdah apa aneng ayun andender kaluputan siniraman banyu lali lamun tuwuh dadi kekembangin beka limo ujarin paniti sastra awe warah asung pelih ing jaman keneng musibat wong ambeng jatmika konti mengkono yen niteni bedah apa amituhu pawarta lolawara munduh anggre ranta ati anggur baya angiket cariteng kuna 6. Keni kinarta darsana panglibang alalan becik sayekti akeh kawala lelakon kang dadi tamsil masalah hing ngaurip wahani niran tinemu temahan anarima mupus pepes tening takdir puluh-puluh anglakoni kailokan 7. Amenangi jaman edan ewuhi aya ing pambudi milu edan noratahan yentan milu anglakoni boya kaduman melih kaliliren wokasinipun dilalah karsa Allah beja bejane kang lali luwih beja kang eli lawan waspodo 8. Semono iku bebasan padu-padune kepingin enggih mekoten mandoblan bener ingkang ngarani nanging sajoning batin sejatine ngamut-ngamut wis tua arep apa muhung mahas ing asepi supaya tuk pangasamaning hyang suksma 9. Bedalan kang wusantosa kinarilah ing hyang widi satiba malangannya tan susah ngupaya kasil saking mangunah prapti pangeran paring pitulung marga samaning titah rupa sabarang pakoli para dene maksih teberi ikhtiar 10. Sakaderi linakonan mung tumindah marah ati angger tan dadi prakara karane riwayat muni ikhtiar iku yekti pamilihing reng rahayu sinambi budidaya kanti awas lawan eling kanti kaisi antuka parmaning sukma 11. Ya Allah, ya Rasulullah, kang sifat murah lan asih, mugi-mugi aparinga pitulung ingkang martani ing alam awal akhir. Dumununging gesang ulun mangkya sampun adeda, ing wekasan kadipundi, mula mugi wontena pitulung tuan. 12. Sageda sabar santosa, mati sajroning ngaurip, kalis ing reh aruraha, murka angkara sumingkir, tarlen meleng malat sih, sanityang sing tias mematuh, badaring sapu denda, atuk mayar sawetawis, borong angga sawarga mesi martaya. Akhir bab 21 serat kalatida.